Lucu wetengmu Patrick. Wis, dadah. Opo kuwi? Wih, opo kuwi Ruto? Siji, loro, telu, papat, limo, enem. Hei, cuk, ojo ngitung duwe ae kuwi opo sing Ruto tekan dhuwur, bro. Hancuk opo iki? Waduh, matane. Oh, matane sitok wae. Sopo kowe? Asu. Wei. Rasa nih ku yo terlincung tak rutuk nombi aku. Awas ikon tak tembak tu oke ni. Ayo SpongeBob ki, onak peluru nih ki. Wei sini, sing akeh siap kemarin. Aduh, duitku untung. Resepku yang untung gue. Aduh. Pengumuman, tembak semua. Cuk. Nah, apa itu? Ya, yang ngeles. Ora iso, bro. Patrick, was. Serang. Udah nenake. Rasa naik ya situ kasih ya. Apa gue api? Waduh, kapal Ruto. Hore menang. Patrick menang gue. Delon gue. Ruto. Telepon naik kita. Parah nih begi. Rasa naik ya. Lega acur balik. Cuing. Liar. Aduh. Aduh, apa itu? Jancuk kerutuan tank. Aduh, SpongeBob. Patrick jancuk aku. Awas kon. Tak telepon di komandan. Oke, Pak. Halo, subscribe, yo boy gi, ayo cepetan ajar we, siap komandan, tak granat ini aku saya gi ya, ikis SpongeBob, mayu nih SpongeBob, ayo cepetan, mati gue, ya, ente. Isi mana cat? Halo, ada orang di dalam? Cat. Ayo SpongeBob, cepetan SpongeBob. Ayo SpongeBob, terame ikon terame. Ya, lempar begi ya. Cat. Apa iku mana? Delon rasane ya. Waduh jancuk kena jebak aku. Asus iki nek peltian maning. Ngono kenapa yo? Bangkit lagi dia. Aduh, aduh dadi robot deh. Rasane aku ndek robot saiki yo. Aduh, topi kowe. Biar. Tak ide mati kowe. Tolong Mr. Crab, tolong. Aduh, ana robot nang njaba kowe. Aduh awas. Oke siap. Aduh. Rasane kowe tak ideke mari iki kowe. Tak ideke. Hancur. Hancur. Ampun, ojo duwe kok cecuku. Ya. Ampun. Opo iki? Asu. Bensin kontek. Kapok we. Kapok bo saiki aku lek gagal sih. Ora popo. Apa iku? Bung kotak we. Tapi kok kosong nanti. Aduh, apes tenan. Ora ono isine. Ya wis lah ora popo. Ora cara lain.
Apa gue hati ini rencananya apa mana gue melasi rencanaku gagal lampun gue lagi apa ya ini ada dolar gis dolar gis ada beberapa amian gis tak kira samian apa oh, dolar ora butuh gue aduh aduh ampunilah aku.